Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di Tumini Channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini. Mau ngapain, mau kemana, yuk. Ojo adal. Si Tanjung, ojo adal Tanjung, ojo adal. Terus Gini Tanjung, semakin marang pun kakang gini si Tanjung. Si Tanjung. Kaya ngono kuwi patrape wong wadon yen kakung ilang ngerti mripatku abang iki Tanjung. kelilipan. Nesu. Oh, nesu. Oh, Tanjung, kula kaget aku. jebul patih sida peksa ngingusar dola ing kepatian. Jebul patih sida peksa ngingu kirik ing kepatian. Pangingu kiri pripun? Jroning ingsun Bupati Tunggaling Raja, wujuding Mas Pitunggelung, Gembala Pitunggelung. Jebul kowe tumindak cidra karo wong lanang liya. Boten Kang Mas. Kowe moto-moto marang ratuku. Boten. Kowe gatel Tanjung. Oh, kaget lebu. Bunyoni. Saestu Kang Mas. Kula niku tresna kalian jenengan. Tresna apa nih Tanjung? Boten wonten pawangan liya kejari Si jenengan. Tanjung, Kula Kang Mas. atase kowe bocah gunung, angkat derajatmu tak pundhut karo patih. Jebul mung kaya ngono kuwi si Tanjung. Kang Mas. Kula niku tresna saestu Kang Mas. Aduh Ini. Saestu Kang Mas. Boten wonten pawangan liya kejari jenengan. Si Tanjung, Kula Kang Mas. tanggukmu alis, ulapmu manis, hatimu ebris si Tanjung. Oh, aja tenangan jakri. Esuk menghayati. Saestu Kang Mas. Arepmu ni apa ki Tanjung? Kula niku tresna Saya sing bocah dolan ning kawin dah banget kancamu kae. saestu Kang Mas. Saestu apa nih saestu? Oh, jakri. Ngambil orangmu le. Nyoni aku. Saestu Kang Mas. Tanjung, Kula Kang Mas. jebul kaya ngono patrapu, jejering kowe wanita garwane patih sida peksa. Ngerti apa Kakang to Tanjung? Apa kuwi? Lah kok tae, Jeng? Ora tau dienggo ya, Rapatek kanggo. Tanjung, Kula Kang Mas. ngerti apa Kakang to Tanjung? Tahu. Keris. Kok keres? Keris pian deling sering kematian Kyai Lembu Sekilan. Kowe ngerti katiasane, Jung? Pripun? Ditumbak sida peksa ketoke kena ning kurang sekilan dibedel gor sida peksa ketoke kena ning kurang sekilan. Pendeken berarti. Dekat matamu. Tanjung, Kula Kang Mas. dina iku ora ana pidana kang jumbuh kelawan keluputanmu kejaba canting nyawamu. Licip kuwi lho ta. Njejeg tenanan. Terus wiu. Latihan sih. Mas licip tenan lho iki. Tanjung, Kula Kang ora njegigis. Boten Kang Mas. Kula niku saestu tresna kaliyan Tanjung, kula. ora ana pidana kang jumbuh kelawan keluputanmu kejaba canting nyawamu Tanjung. Ngeten Kang Mas. Piye? Kula jenengan percaya nanging kula Belum tak mateni. kula kedah bekono Kang Kowe duwe pamundhut Tanjung. Nggih Kang Mas. Apa welingmu Tanjung? Mbok pilih lutira kula mengke arup kandhane. Yen ketemu anggon wangi, Kula tresna kaliyan jenengan saestu. tegese kowe ora luput si Tanjung. Mbok pilih lutira kula mengke arus kandhane. Yen ketemu anggon banger Tanjung. Nggih kula sedhek. Urung ya su. Si dijuse lagi Lho piye juse tenanan. Licip. Tanjung, Kula Kang Mas. dina iki ora ana priya kang tega mateni marang garwane dhewe. Kejaba ingsun patih sida peksa Tanjung.
ing ngarsa sliramu matur yen gedhe manggondo banger tegese luput, yen gedhe manggondo wangi tegese ora luput. Coba tak tongkon. Aku bakal tumindak adil si Tanjung. Coba tak tongkoni. Wangi apa banger? Loh, wangi si Tanjung. Kowe ora luput si Tanjung. Kowe ora kleru si Tanjung. Tanjung, aja mati Tanjung. Kowe ora kleru. Tanjung, aku sing kleru. Aja mati. Tanjung, aja. Dakre, suket iki gatel iki. Anu menghayati lho, menghayati. Menghayati ya menghayati. Menghayati ki lho, menghayati peran. Jarine Brahman si Tanjung. Ben Pak Surata ki lega, ora ngecekno Mas Tengus. Ya Piye? Allah. Lek ngene iki ande gawe mbok di anu niki babat isik ngono lho. Lek. Ya tel kabeh lho. Tambah 2000 lho. Aisyah. Ya Allah, ya Allah. Lambiku anyar alhamdulillah. Ya Allah. Nggih niki wonten Fragmen Sri Tanjung pitutur kangge manten kekalih. Oh, mantan berdua, mantan berdua. Nggih. Aja sok gampang percaya omongane tangga nek rong enek buktine ya. Iki bisa ngancurne rumah tangga. Kaya to iki kek. Asline ya seneng tenanan ora selingkuh. Kok iso kaya aku lho? Lah wong aku ora selingkuh kok iso mbok tudus-padus. Rasane yo prakaweri. Lah kan Aduh. aku ketok ngekel glut apa? Lah yo apa piye padha lanange iki? Lah yo apa piye? Kok iso lho, tapi playere sapa lho? Calon manten kok mlayer iki ketoke butuh dana tenanan nggih. Calon manten lho iso mlayer nang kono ketoke butuh dana tenanan. Oh iya, nggo bayari aku ya esuk ya. Heeh. Bayar lho aja nyambat lho omong ana tiyang. Kowe iki nyaur utang, payah nyaur utang berapa? Oh iya demen tiyang nggonku iki. Nggih, ngoten niku nggih Mbak Manten saling percaya. Nek sing lanang kerja, sing wedok ning omah yo wali. Tapi ya ora ngono kok. Lho, Kowe biasane kan piye wong wedok kan percaya karo wong lanang. Iya iya. Wong lanang ki akeh dipercaya. Masa? Pokoke Mbak Titik Somben titene nggih, jenengan perkara kang Somben, pokoke nomor sing jenenge bakul LPG, bakul galon iki golek ana. Ora, kok iso. Biasane iki diganti ngono kuwi. Ora, iki ora nomere wong wedok, nomere banci. Nggih, alhamdulillah niki fragmene nggih wonten pituture ngoten niku Mas. Heeh, ora sak angger. Iya. Tontonan ki ya tuntunan. Nah, tuntunan. Tadi kowe kan dadi tuntunan. Nggih, tuntunan. Nah, setruk kok piye? Iki mah metode jabang bayi. Mboten alhamdulillah pun dugi dusun. Itu Pitu. Nggih. Nah. Sesarengan rias Rias temenan Ibu Sari. Ibu Sari. Lumantar Mas Yono Tengus. Mas Yono Tengos. Mustika Aras. Sing putih ta piyantone? Iki lho, angger budel yo. Ndi to? Ndi to Mas? Iki lho, Sing ndi to? kali-kali kan kendang. Lho kok peteng. Lho kuwi enak wonge matrata Pak bener guyu ketok. Mas Mas, ya Allah nek guyu ah. Ya Allah, batin kok peteng tak kira kendang tok kok muni batinku apa? Masa nek gak guyu tak ketok? Gak ketok. Lah nek guyu kok iso ketok? Ketok untune tok. Padahal aku kan rongos. Alah wong rongos sih semangat berguna bagi nusa dan bangsa. Nek kowe nek ora mbok sejo kowe. Sejo piye? Alah kok persiapan gosok bodo ya to. Piye Mas? Kan salat Idul Fitri ning lapangan. Nggih. Kowe anggere mulih nggawa sajadah ngerentep ning kene ning kowe. Ora Mas. Lah ndek oke. Aja mbok critani sinau Mas. Wayahe rukuk ngadeg terus sajadah cantol untu mak kewer ngono. Wisin aku. Nggih, alhamdulillah niki wonten domase sekawan manggala sekawan. Pripun niki jogete napa mboten? Jogete nggih. Nggih, kalih ngrantuk ese ngoten nggih. Nggih. Ese sampun rampung dereng Mas? Dereng. Do Mas papat maju nduk. Kecak-kecak ya ndang rampung selak dhuwur. Jarine Mbah Yai gak oleh nglangkai pergi. Lah nyapa? Nyapa? Suwek Mas katoke. Yo gua tau tenan. Kira gak oleh nglangkai jam 12 ngono. Mboten, ora oleh nglangkai beduk. Nyapa nek kok gatel? Lha konekan kok lho gua tau iso nyisik. Kayak ora katokan son. Nek hal iki kena obat suket dirondap. Nek nggonmu pengen ngene iki rondapen. Moh. Eman-eman. Hadapnya ke sana, Dik. Ke Jabar sana ya. Keluar kok kenjabar. Oh iya, keluar. Heeh. Joget nggih. Nggih, nyuwun lagu apa? Kantun. Lagu kantun. Lekos. Kantun. Rasa guyu kita untukmu tok.
Dek iki ora guyu kowe. Lah piye? Untune sumuken. Lagi ditekoki wis sesuk amun aku neh lho. Ora aku tak kira ning kono. Hak ya mor. Yuk monggo. Mustika Laras. Yuk. Turu. Bocah ku nemplek tembok kaya turu. Ngono ora mengko maklum ndek iki bar kalah dadu. Mang ele melek. Mulai wis pada esuk kalah dadu, sarunge lo keri ning kene. Nget terus mulai jam 09.00 lagi turu. Heeh, joget ya, Le. Lagune napa? Apa? Cerita. Apa? Hari cerita. Kari cerita. Oh, kari cerita. Kari cerita, Dik. Sing jelas to, kari cerita. Lho teko lagune apa, Mas? Hari cerita. Kari cerita. Kari cerita. Sing ngono aku roh. Piye? Cah ki asine ngempet. Ngempet. Ngomong karo ngempet ngidoni kowe aku. Ojo, Mas. Dek iki sidone bisa nglentek kok isa. Heeh, liyane bae liyane. Wis kari cerita wis lawas. Langsung berempat itu. Heeh. Oke, berempat. Nggih. Ayo nih, maju nih. Turun nih, maju. Yo, selak dhuwur engko. Tinggal kancamu engko. Lagune Jam 12 wis iki. Ayo lanjut Jam 12 monggo. Goyang. Kiam racun dilanjut. Oke, am racun. Lha ki wis iki. Agek bari wis barang tengah ayo Mas Teng. Oh, gak dilanjut karepe Yo, ngono. dilanjut gak apa-apa wis sak barang tengah. Ayo Mas Teng. Mas Teng lho, tengus. Lha iku Mas Teng iki ora yo mak tengus. Yo. Yo. Ora ngono. Aku seneng jane. Pinter. Ya akeh ki kok arahe nek cucu mlebu puskesmas. Ojo Mas, ele. Lah ketoke turu lho, kutangi-tangi kok ngusir banci lho. Lanjut yuk. Ya karo mlaku Iya, lanjut. Wis le, mulai hale. Aja tinggo engko dadi banci. Bahaya iki. Baik. Nggih, niki sing kagem damel Pak sinten? Pak Surata. Pak Surata. Pak Surata. Yo disambung ke Pak Surata. Kok Pak Surata? Pak Surata. Alah aku ki kenal Mas iki. Oh, apik ya? Kancaku SD. Kanca dia. SD ya. Nggih. Pak Surata. Sing mbok critano cilikane nangisan kayak gitu. Iya, ngompolan iki. Pak, iki tugas kula sampun rampung, mbok bilih wonten lepaten ngapunten nggih. Pun wanci dhuwur. Mboten sekeca nak kelantur-lantur nggih. Iya. Kan ditambahi tenan 2.000 lho, Pak. Ya, Pak. 2.000 to lho, Pak. Kae lo dirogono ke lo. Pak. Walah kukur-kukur tak kira dirogoni. Nggih, ngoten mawon nggih, Mas. Sekar semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, alhamdulillah udah sampai di lokasi kedua. Di lokasi kedua guys. Gimana ini? Masya Allah ya. Idomah-domah sih guys. Sesuk idelok ya nang YouTube. Domas nah
Nanti dilihat di YouTube Tumini Channel. Tumini Channel. Sangyo para tamu kangkung Sumawo putri Bawoyo Kainaran kembang melingkut paliwahan Kalau Prasojo tangan bagian sampai awet pindah lagi setengah siji temennya jam siji mana cedek waktu guys gue istirahat mumpung anak waktu sitting istirahat dilihat rusak gue kok baru ini kok cabut nah pindah nih makanya mumpung anak waktu sitting di lereng mumpung anak waktu mau pindah orang tuh jalanan setengah jam jadi tempat ini setengah siji lagi jam siji guys lagi jam setengah 12 makanya istirahat istirahat sebentar sih. Istirahat sebentar. Monggo ada waktu mantannya cenderung temu. Ki lokasi kedua ya guys. Ki lokasi kedua. Ki mantannya. Boleh sarwere ganti purwa mati urusan mandi ing kawin dengan semoga Lucu ya ndelok mantannya guys. dulu daerah Kratok budi daya Udah kipasan. Nah ini orang tua nih manten. Unjuk konten ngarosani Ku manggolo. ingin